Allah, astagfirullahaladzim. Waduh, oh ini get ya. Wah, lama. Loh. Abdi, warem mo. Kopi ku mandi sono. Warem, temenan warem iki. Oh. Aduh, gila. Yo. Bisa. Aku semerman ndek kono kok lho. Temenan ndek kono. Iki wis serem. Daerah ndi yo? Ngene iki opo lek iku ae? Wis sembayang lho ono medeni lho. Lah, kurang serem. Sereman di Kalimantan ngono. Werem jalan. Raine yo wajur lek lho. Iya, Kancane kok rambutnya dawa sakmene lho. Kurang dawa. kena kok. Wajur kupinge ganok. Sing jare wong gegel bakso kok mbok ditinggal. Lah, yo iku. Apa rek? Iki lho mulai cerita rumet di Kalimantan ini nang iki. Ojo nek Kalimantan, di lapangan kene wong-wong iki dibeni. Sing genah. Omahku kula lapangan lho. Mulai liwat kono wedi ta. Lapangan bakalan iki Dibeni wong-wong. di lapangan kene iki. Lho, iki wedi. Salah sapa menang kene? Hati lho nek kene iki, Mas awan-awan. Kemane iki? Kan iki kulon iki. Iya nek kene iki. Terus aku mau nembok sapa iki? Duh, kok terus aku nang ngene. Duh. Aku yo gak wani ta. Lo tanggo aku ngaku melayu kok. Terus aku yo opo? Loh, mesti aku ngelapon blok iki iki bareng. Kene iki terno kok. Ya wani aku yo. Gak wani ta, Wan. Sik, ada kurang kesik yo dulu. Iki ono rokok tak Iya, iki. Tak buang sik yo. Terno. Lumon, iki genah kon. Wah, sangat banyak emon ae. Ngomong wedian. Hihihihi. Apa kon? Ya Allah, waduh, ini apa tuh, aduh. Napa kon? Loh. Yang sudah di kona mang kau Drek. Loh. Iya. Oh,